wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyyah li ibtigha'il ulumi nafiyah wa ibtigha'i mardhatillahi ta'ala wa rahmatihi fi dunya wal akhirah. Bi wasilati wa barakati ta'alumina kitab tazhib awil fiqhi. Ya Allah wa'di hawa ijana wastajib dunga ana ya Allah. Ahwasul khusus li mu'alif agar kita nafa'an Allahu bihi wa bi'ulumihi fitaraini amin. Ya Rabbal Alamin bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Nah, khusus-khususan kangge ajeng tindak umrohipun Pak Karno sama Bu Karno Gandok ngutuk ngunabuntan khususon kangge ajeng tindak umrohipun Pak Karno sama Bu Karno ngutuk wasilah barokah sedaya menika kita nyuwun mugi-mugi anggenipun badhe umroh kabaringan barokah rahmatipun Allah Ta'ala. Tindakipun kabaringan widodo wilujeng barokah saking Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Manasik umrohipun kabaringan manasik gampil, manasik ingkang keberkahan, manasik ingkang karahmatan saking Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kunduripun kaparingan widodo wilujeng penyuwunan hajatipun kaparingan kaijabah saha kacekapan. Dugi kunduripun mugi-mugi dados manfaat tambah nibadahipun tambah takwanipun umroh makbulat umroh tijarotan lang tabur bi barokati siri walafdil fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ahadisu utawi piro-piro hadisi tentang mutusi karo bersaksi muamalah-muamalah dunia liyah nihura ono hal sing kudu dikai keputusan karo kudu ono persaksian. Kamangka nek Quran dawuh nek kowe ngukumi para manungsa hukumana kanthi adil. Kaya sing dhemben kula terangke nika. Hukumana kanthi adil.
bener omongno, bener nek salah omongno, salah ora kok gandeng sing salah keluargamu, sing bener wong liya diwale. Nek ngene dhewe ra ngene niku sok-sok. Sing salah jane keluargamu. Sing bener wong liya ning njaluk putusan kowe, gek kowe kan bagian wong sing disiyo. Nah mongko siwe siyo macam. Akhirnya piye carane keluarga sing salah iso diwalik dadi bener, kono sing bener malah iso dadi salah. Kuwi nek ngene dhewe sok kelaku sapa. Sering-sering lho ya omong wong-wong. Ya ora apa-apa ning kene mungkin ra masalah, ning kene mungkin sing keloro-loro sing bener, sing ra trimo sing bener disalahke. Wong liya blas ra wani nuntut keadilan. Ning ra kecatet to karo malaikat ngatit kecatet. Dadi sesuk ana pertanggungjawaban. Saiki lepas ora mungkin lepas sing sesuk. Kamangka cetha mbono. Jenengan ra iso omong ora masalah aku sesuk ra rono kok jajan. Kok ra rono piye mesti rono. Ngleling kae muni ra rono cetha kahanane kowe kok ngono. Ra rono. Mesti rono. Gek kamangka keadilan kono itu bener salah adil sekali sampai bentuk hukuman seko kesalahan seko dosa sing kono ngono kuwi kon luwih adil luwih pas. Nek hukuman kene ra iso dimainke volumene. Hukuman dunya niku iso dimainke. Dongi setahun dimainke malik setengah tahun. Ini ngene diwe-we. Dongi 6 sasi gesek 3 sasi. Dongi 6 sasi ini malik 3 sasi. Lah kok iso? Rolas yuto. Rolas yuto. Monggo mengkarek nunggu tombong aslinya mau karek nunggu ngeleleng kaya ngopo anti karo kebal hukumin kaya ngopo ini rak mengeneng kene iki bahasa kebal ini kok anggar wis sucul sekolah kene pindah ngon kono yes kebal lo we nak kebal lo sejo ambo ora setruk kowe ewe-ewe. Kowe ora setruk kowe. Main-main leleng tenan saiki duwen. Arep bertahan pirang taun nek leleng saiki gek saiki umure wis 56, 57, saiki umure wis 50. Karena le dadi wong tok, le dadi wong dhuwur mangsa saiki sementara saiki le iso ngleleng kuwasa penuh umure wis 57. Ngono kuwi iki bertahan pirang taun. Nek wis 57, engko tambah 20 taun wis ampuh. Wong umure wis 77. Umure 77 iku mengkur etungan umur. Ning lek kuwasa ora mungkin tekan umur 77. Mesti digeser kanggo wis rada tuwek-tuwek kae. Wakire lereng ra kuwasa. Geser sing nom-nom. Ya isih kebal hukum, ora iso dihukumi. Wong keluarga kuwasa. Ini ya awal lereng sekolah kuwasa niku Gusti Allah nyicil. Nyicil ngekei siksa Gusti Allah. Wangun kan kok ngalor itu gue teken kan. Gue teken.
wah hormat do takon le takon yo ora takon tok lek jeng anak buah yo ora wani baik bos le takon sehat bos jawabane asam urat naik sing anak buah nusor gumun mosok bos dite triliunan asam urat kok penawaran obat asam urat iki mudah sekali murah iki mari mosok bos asam urat itu teori logika dubati iki mari teori logika ning sadar loro sing nyalahi Allah mari sing marekne Allah kudu obat obat ana kene Allah ra marekne tetep teken tetep go teken arep ngopo pamangka alamiah nek nggon gang loro-loro sing bangsa kaya asam urat barang ngono iki kaya-kaya iki alamiah piye umur saya tua ki wis mulai do kampiran werna-wernane penyakit tenang do kampiran kowe baru pawon ki pacitane plastikan bunder cilik-cilik werna-werna iki dua kali sehari iki satu kali sehari iki tiga kali sehari pohangun kae terus iki sirup sing diminum iki dioleske wah kok le pacitane perpak wedangan kok pacitane kok kalau bisa anu bisa ngudara saya nyambut gawe golek donya ngawur le menikmati rasa piro karo rasuwe biasanya le menikmati rasa piro rasuwe gue bubat tanggung jawab kuki abu tenang kok isa-isane mutusi aku ngono nak kok mikir sembok sing penting diberkahi Allah wong Allah ngurip iki mesti nganteni rezeki ra mungkin Gusti Allah kok ra nganteni rezeki dan rezeki sing dikantekke Allah ini mesti apik berkah mesti manfaat is manut kuwi wae nang nggon rezeki yo kene yo padha le urip padha le iso ngalor ngidul ya lumayan lah kapan toh ya aku rada guyu puas nampa kahanan puas nampa kahanan puas mancing ning gedhek pitu ulo era aspalan ngulon nang gir kalen wah motor mobil slito asliti aku tetep mancing lah kok ana mobil mandeg urip kok koyo ora duwe problem cendela mburi dibuka ngoneke kula urip kok koyo ora duwe problem tak lingo aku mbuyu wae setelah acara nanti bos terus-terus guyu yo tutup meneh dewan dadi seorang dewan ora tak omongke dewane sapa aku terus guyu lah berarti kono di problem kok malah aku urip ora di pupu arep kono numpak mobilnya mesti ro rampung kae gaweane jelas arep gawe meneh kae kaya kene we cenal tenil eh seram nyari tenil
patang nyari diangkat petel wuh sikil papat wangun gak enak tak contoh jahat seneng tenan yakin seneng tenan makane padun nggon sugih kiri status utawa ya anggapan sugih kiri itu kan mung status anggapan tapi cara menikmati cara le ngrasake urung karuan nek akeh bandane rasane kaya merdeka nyatane upamane kula nekat lho sing ngruwi kula Riki kula goloro mancing sik ra nek gelem wonge. Kula nggo mancing loro mriki mancing sik ora mesti wae mancing matamu ya. Bisa ngono kuwi to, Nduk? Bisa kono gaweane rong rampung, kowe pindhone derajat DPR menggejejer nang gendang. Kon mancing ae ora mungkin. Wis ora mungkin jelas. Jaim mesti ono jaga iman sekelas jiwane kaya aku wis ngopo ngantuk terus tadalas kalen tak nggo lekare rampung kok gelandangan yo ben ngerajain jaiman tau dhisik yo nang kuwi nang gejluk Witungulon pojok desa ae tenan kene lho ngono lho matamu ngantuk banget tak pamiti kanca-kanca aku tak turun nang iki jam ngantuk banget. Siap bener turu nincake wong terase wong tak nggo turu ben. Wis tekan beduk wangi wae. Wah le turu tanjo kula arep gugah rawane aja ya aja tak gugah. Aneng kula ora pindah mari panas tenan ya kene. Lah wong aku tak tinggale ra ana wong nyolong. Kau dadak rapi, rapi dah saya kundi saya tak seneng gua balik ini berak jorano wong nyolong. Wes rapokro barang abot rapa juragani, sopo sing nyolong. Sian jos tenan ya. Tenan saya belajar dengan hidup, akhirnya duwe putusan hidup itu sudah nerimo. Manut Kanjeng Nabi itu ternyata tepat nerimo apa sing dadi peparinge Gusti Allah. Waton ra lepas kok selalu usaha ikhtiar dalam bentuk usaha ikhtiar sing ra ngorbanke ibadah marang Gusti Allah. Dadi ikhtiar ning ora ngorbanke ibadah. Nah, saat ini kan banyak usaha, banyak ikhtiar, sementara terus nekak gedereng kudu luwe obah, gak sing iso nekak ke obah, nang kono, ngantek, sholat we ora. Ini sholat we ora. Kamu pokok-pokoknya nilai ibadah di hadapan Allah itu jelas sholat. Pokok-pokoknya nilai, sing iso ngatrol. Amaliane apik apa ora apik salat kok malah kur gedur ngoyak bondo tekan ndi-ndi tok pengen oleh akeh nyepelake urusan salat. Urung ngaji, gek segala macam ibadah niku kudu dilandesi nganggo ilmu. Kamangka durung tau ngaji, akhire nek nekat ibadah rusak ora sah ra krasa wong ora tau ngaji ya. Mula ngamal sing ora dilandhesi ngaji ora ana apa-apane. Ora ana artine. Aku saiki tak walik statemene. Nek statemene wong akeh ngajar ngaji ra ngamal. Lah ngajar ngaji ra ngamal ya ora ana artine. Nek sing bener ngomal ngemel ra ngaji ya ora ana artine. Lah iki nek sing bener jelas ngomal ngemel ora ngaji ra ana artine. Iki ngajar ngaji urung ngamal berarti sekali wong le ngaji tok rong sida ngamal wis ana ganjarane. Dadi berarti lah le tenguk kene iki wis ana ganjarane kok ra artine iki. Malah ana sing ngomong menar ngene, salat nek kelakuane kaya ngono kae ya ora artine. Ana kae le. Tak wae iki ya.
kelakuan kaya ngono kae nek isih gelem salat kuwi aman. Karena salat niku kena nggo lebur dosa anapa. Wong-wongane wae ning arep gawe supaya wong liya iki ling ibadah ora pas. Dan nek diusut secara akhiri niku iki wakil setan nggo ngendhoke semangat nggo ngendhoke mempengengaji utawa nek iso wong iki aja ngantek penerling ibadah. Kudu kleru. Menurut setan wong iki kudu kleru aja ngantek pener. Nek ngantek pener kok. Mangane digolong nganggo temen bom. Bome ya wangun kan. Ayo basan jeblut ya terus doang ini. Anu pusing rada kidul ngarep rada mundur. Ketampul to niku. Oh. Ini rene. Sesuk nek udan deres spray wae ya. Spray nek udan deres lah. Kanggone maca iku. Wa ahadisun utawi pira-pira hadise minha iku setengah saking hadise mau utawi barang rawa kang riwayatake hu ing ma sapa Abu Dawud da Imam Abu Dawud Sahih Abu Dawud tiba nomor 3582 wa ghairuhu lan sakliyane Imam Abu Dawud ngan ngaliyen saking sahabat ngali utawa saking Sayyidina Ali radhiyallahu anhu kala ngendika sapa Sayyidina Ali ngendikane bangasa utawa bangasa wis ngutus ni ing ingsun ngali sapa Rasulullah Gusti Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilal yamani maring kutha Yaman kodian hale wong kang mutusi Sayyidina Ali ngendika satu hadise. Jadi riwayat judul saka Imam Abu Dawud kecatet teng kitab Sahih Abu Dawud. Sejarahe wong sing ngendika Sayyidina Ali. Kanjeng Rasul niku ngutus Sayyidina Ali. Dadi hakim. Dadi wong sing mutusi dadi hakim neng kutha Yaman. Fakultu mongko takon sapa ingsun ngali ya Rasulullah hidup Gusti Rasulullah tursilu ngutus sapa panjenengan ni ing kula wa ana hale utawi kula iku hadisusini. Iku hadisusini anyari tau hadisusini hadisun anyar sini tau gek kula niku wong sing anyari tau sane pot bahasa kono anyari tau iki isih cah nom dadi isih num iso ora ana wis arahe biasane aku neng kon dalam kurung kuwi hadisusini sabun utawi sing dimaksud hadisus ini iku sabun cah nom, cah remaja. Kanjeng Nabi jenengan ngutus kula dadi hakim. Gek kula niku isih remaja. Umur-umurane ngono isih sekitar 17, 18, 20. Isih cilik. Kanjeng Nabi yang nanti kok dah yo sing nom nom ni nak tua tua kaya mengram rantasi, menjaluk sangu rotok kaya pang,
nang kono plesir ya nang nek sing tuwa-tuwa kae mulo akon kowe wae punya dedikasi, punya istilahnya konsekuensi kowe iki nang kene ngopo ngono sing wong tuwa-tuwa anu pengalaman wis sambo wis men butuh sangu kah Dengko neng kono meng jujan jejen mulo wetenge gedhi-gedhi. Meng jujan jejen. Ah iki Kanjeng Nabi kok ora wong ngaji kene. Sing melu ngaji kuwi kok baperan banget. Aku kula sing wetenge gedhi iso nerangke ra krasa blas aku. Kula isih enom waktu itu wangin dal hakim lan ing dalem sahih hakim iki ing dalem sahih hakim juz 4 halaman 93 tapusu ngutus sapa panjenengan Kanjeng Nabi ne ing kula ila kaumin maring kaum zawi asnane kang duweni asnan kang duweni anu, duweni siung. Kok duweni siung wong sing duweni pangkat derajat, wong gedhe-gedhe, wong tuwa-tuwa. Wis wonge tuwa, dawi asnan duweni untu siung. Dadi wonge do gedhe-gedhe tuwa-tuwa. Sing ajeng kula putusi gek kula cah enom remaja. Nek nang kene wis sak remaja umur 17an 18 20 tepake nang nggon majelisé wong sepuh-sepuh kon ngukumi ya berat iki. Wis ora bakal ditampa. Ana sing bengok, "Kowe iki ngopo le, ming saka uyuh kowe kok ngono." Kowe tenan nek kene. Bisa di ngono kuwi tenan dimentahke rembuke. Pripun iki gek angku awer wong tuwa ana hadis susini walangil mahale ora ana ngelmu iku maujud li keduwe kula bil kandhi kelawan ngelmu hakim gek kula niku rendeng ngelmu sing magepokan karo masalah hakim karo masalah mutusi niku wong ra tau sinau ngelmu niku dadi kuhab ki rado kuhabku kuhab ki KUHP dadi undang-undang hukum pemerintah sing arep dienggo mutusi berbagai macam masalah-masalah dadi neng perundang-undangan tahun iki sing terkait karo iki ngono iki putusane ngene ngono kuwi ora duwe. Kuwi ya sing kuliah ning hukum kok ya. Dadi engko wong sing derajate niku SH. SH. Nah, awake dhewe ora ngerti. Ora ngerti. Apa meneh kok SH gara-gara umur tuwa. Nek wong wedok-wedok umur tuwa mbedake kencur kuning kuwi wis ora iso. Nyambel golek kencur ngonceki kuning ra wis dolan kuning kabeh. Karena tuwa saya pikun iki lho, tuwa saya pikun. Kala mongko ngendika sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendikane innallaha sak temene utawi Allah iku saya di bakal mitudui sapa Gusti Allah kalbaka ing ati ira wayusabitu lan bakal ngekei ketetapan kemantapan sapa Gusti Allah lisanaka ing lisane ira. Akhirnya Kanjeng Nabi terus ngenai semacam
tembung sing gedheke atine Sayyidina Ali. Rasa pesimis, rasa berkecil hati. Ngali ngertiyo sak temene Allah iki bakal mitudui atimu. Pokoke temandang wae ora Allah mitudui atimu. Tur Allah bakal netepke lisanmu dadi apa sing jedul saka lisanmu iki gamblang, cetha, bijak, pas. Tes ngene geni bae. Ning yo niku Allah alamal insana malam ya Allah. Allah sing mulang menungso, mulang apa sing menungso niku ora ngerti. Dan nek sing ngendika Kanjeng Nabi yo tenan ngono ngerti iki omeng menyang. Mula Sayyidina Ali itu kan pangkate sahabat Nabi yo mantu Nabi, yo mantu yo sahabat. Tur seko kesekian sahabat, sahabat sing paling jenius ini Sayyidina Ali. Sing paling cerdas, paling jenius niku Sayyidina Ali ngantek Kanjeng Nabi nyane pake upamane aku iki gudang ilmu. Aku iki gudange ilmu ngali kae lawange. Saking pintere kok. Ngali kae lawange. Aku gudange ilmu. Sing do ngaji kae umuwe ngono kuwi. Jaman semono sing do ngaji jaman semono iki umuwe. Ngergeti gudang kuwi lho. Ku jaman semono udu sing ngaji iki. Nek iki ki rasa domongke kok. Iki cetha kawulane Allah sing lagi ngluru rahmat karo ngluru berkah nek iki. Lah ngopo wis tuwa-tuwa sing diluru sing digolek iki berkah Allah rahmate Allah. Enak Gus Allah berkahi wis ora kaya-kaya Pak ya. Berkahi Allah, ridane Allah, berkahi Allah, ridane Allah. Mula nek jenengan pengin makoleh niku, temandang ibadah niku lenoto ati kepenak. Lenoto ati kepenak. Lah piye? Krana Allah wis pokoke krana Allah rasah ngarang-ngarani. Aku ngene iki mung krana Allah rasah ngarang-ngarani niki sampe kake berkah. Ngendikane guru sekumpul. Iki tau ngekake ngendika guru sekumpul aja ngantek lali uripmu iki isine nganggo iki, ngono iki nomor siji ilmu. Yen nomor siji ilmu, bar ilmu isore ngibadah. Cetol nek guru sekumpul niku. Engko nek wis ngibadah ngisore ikhlas lagi ternyata tiga rangkaian yang tidak bisa dipisahkan. Kowe ilmu mesti aku sedulur dhewe ilmu bar kuwi ibadah ngisore ikhlas. Eling-eling mawon nek ngaten. Ning yo karo diusahake. Diusahake ilmu cetha kudu sinau, ibadah cetha kudu temandang. Ikhlas cetha kudu ngelola ati. Atine dikelola men ikhlas karena Allah. Wis jelas nek ngaten iki. Kok nek ngantek salah siji saka telu iki petil rusak. Aja ngantek. Latihan terus. Ilmu ibadah ikhlas. Sing paling angel ngisor dhewe. Kowe ikhlas ki angel tenan. Wah ra umum. Wis jenengan iki nyemplungi 1000 dikelotake rada seru ae. 1000 kemati 1000. Masjid nglepo cagak ngono jenengan iso ngirimi semen sak-sak wis rekondo-kondo pang. Wah wingi sing tukang masjid iku meh larang lho. Masyarakat akhirnya tak tukok ke semen. Kok gak leren kok yuk. Buleleng kaya sasa. Sumuk yang ini tukangnya meh leren.
mula tak tupoke semen sak-sak. Saya ketewe leh mu mangap-mangap medeni wong. Ini gambaran. Mumpung terang. Terus ke sesuk. Muga-muga dadi rindani Allah, sehat waras, dadi celengan ngamal soleh, atine dituntun karo Allah Subhanahu wa taala, ati ingkang ikhlas krana Allah, krana keakhiratan. Selamat dunia akhirat. Ila akhirihi wallahu a'lam walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.